tanggamu iku Prakencong Pak wong Bupara mari den teger ngkang codhe sapa sing gawe adi kula wonten dawuh Kakang Mrot lah Yayi kawon ngono bilih gara-gara ing sumundul ngantareksa menika saya ageng ewadene paduka tansah mesem angguyu kewala inggih Kakang waleh-waleh menapa sejatosipun kula sampun ngertos underaning perkawis lho kok ngaten nggih menapi netepi jangka ingkang sampun tinulis wonten ing Jitapsara sayekti badhe dumados sing perang donya namung kewala sedaya menika saged kasembadan menapa mboten jer dewa namung gadah pangangkah oh mekaten suwawi kula aturi lenggah ingkang prayogi nggih mboten langkung sendika ngestakaken dawuh Paduka Adi Pramesti tan samar pamoring sukma meh rina bang wetan sumambura sumilak akasa kabyat sang Hyang Surya wanci newus kakatendang kumraku mara mlangras mekaten nggih Kakang dos pundi Yayi sejatosipun ingkang dados gara-garaning jagat menika titah ulun kaki Bambang Wisanggeni kalian Antasena lho kok ngaten Yayi inggih Kakang awit lare kalih kala wau sejatosipun cinipta wonten ing bumi menika namung kinarya jejangkeping lelampahan mongko menawi manut petanganing Weda Jitapsara menika mboten kedah nglampahi amunah angkaraning donya sinten ingkang kanggep angkara murka sumangga menika namung gumantung saking pundi anggenipun amawas lho lalajeng keparang paduka Yayi inggih tentonipun tiyang kalih kala wau ingkang gadah kasekten ingkang edapi-edapi ingkang persasat jagat tanpa timbang ugi kalebet betanipun Bambang Wisanggeni ingkang mubyar murup mawa cahya Kyai Gada Inten ingkang sampun nyarira wonten ing angganipun menika badhe dados pepetenging jagat menawi mboten kinukut wangsul dhateng kayangan. Walah dalah. Walah. Lah niki dos pundi Yayi? Nggih. Mila Kakang, ulun badhe ngawekani perkawis menika nanging si Kakang sampun ngantos tumut-tumut perkawis menika awit sisip sembiripun luput katurangganipun mangke lajeng nyiprati awon dhateng para dewa. Oh, ngaten. Lajeng menapa paduka badhe hamurba dhateng Bambang Wisanggeni kaliyan Antasena? Mboten Kakang. Mangke Kakang kula aturi nyemak priyangga menapa ing badhe kedadosan nika. Oh. Mang wong-wong mangeni. Mangeni ana ing nala. Oh. Jroning driya wengan
jroning driya kang katawengan lajeng pareng paduka Adi Guru. Nggih, sampun to Kakang, kula aturi mriksani kawula. Ulun sampun sawetawis wanci badhe damel sarana. Mugi-mugi saged kelamar. Ngestaken dawuh paduka Adi Pramesti. Nyugata marang suring preng marang suring preng udani arum arum ngendanu sering ngawiyat narada ngepalani Jawata Sukamulat ing palagan wonten dawuh menapa Puklun Ratu? Ya aja bingung iki kan. Wonten gara-gara kok malah ketingalipun remen. Ala seneng ya kalau mangsane diunggahke diudhunke mergo Adi Guru piyambak ingin badhe ngawekani perkara gara-gara mekaten. Mung Dewatak Namasanga sing padha prayitna ngati-ati ya iya. Puklun ngestaken dawuh kula sawega nindakaken perkawis. Krungu apa kowe? Goro Yaksa. Kula nggih krungu napa ngen. Kaya swara penek blondor. Ngoten. Ayo kuwi jatining pemarem. Kuwi widodari kayangan ya sing ngaran Waranggana Suralaya ya kaya ngono kuwi. Oh iya, ora kena kanggo sembarangan malati. Mergo kuwi Waranggana gedhe. Inggih. Lajeng keparengipun ngene ya, aku ki entuk dawuh saka Prabu Kurupati lan kowe ning nyatane wis nyebar wadya. Mandegane saiki wis mendelong barisane Pandhawa. Mong kari mijet wae ngranti suwene sak siliring bawang kaya banyu mung cinawuk Pandhawa mesti teka pati kowe.
sapa? Prabu Sidangkara. Sidangkara. Wis mendelong karo barisane anak-anakmu ana ing Pandhawa Mandala Yuda. Mung karing gecek bokor siji. Endi? Ulungna gulumu wak kethoke kene ilang nyawamu. Allah. Oh. Kaya ngono ora bisa ngrampungi gawe. Waduh, kados pundi penembane minggir kono. Sinaksmaya winah ya ing asepi. Sinimpen telenging kalbu pambukaning warana. Ola dalah. Kok mung Pandhawa kok ndak tak suwe men. Wis mundur barisane pitung boro gelar. Mung karing nglethrak ndase mboko siji ae. Hey! Wah! Wah! Kowe maju pisan ning ngrampungi gawe kok ndak ribet. Sepira kowe lagi Janaka. Werkudara ya kudu kok pateni. Wah, nek nika napa wani kula. Wani ae, Werkudara ora wani. Tak sisanke kowe Werkudara. Wah. Adikku kendang saka pabaratan. Kowe tak susulke. Wah. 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 Ah. Ah. Ora kena ngantuk. Wong perang kok ngantuk. Modar kekuatane Pandhawa ya mung kari rong glintir kuwi. Nek Werkudara Janaka wis ilang. Puntadewa kembar yo apa? Kembar. Bocah cilik-cilik. Siji rada putih, siji cilik. Ora duwe kasekten apa-apa, wong ora tau prihatin rene wong gur wedangan kok sekti kok ngene. Ora nek sekti.
Kulon pinten-pinten dinten menika raos sing manah kula goreng kados ingkang wayah anak kula Bambang Wisanggeni badhe katempuh ing bebaya Pralampita cetha ingkang sampun kula tampi saking dat Kang Murwengdat. Napa kulon kula mboten nate nggadahi pralampita kados mekaten. Iku lajeng kados pundi Rama? Aduh, wong ayu anak kundo tan perbeda kelawan pun Rama. Bathara Brahma ya mengkono. Oh. Wisanggeni. Darmamu wis katon, labuhamu wis gedhe tumrap jagat raya iki. Sira satriya sejati ingkang tansah dadya tepa palupi. Manunggaling cipta rasa karsa lan karyamu nyawiji gumolong. Teteping pangestimu mung tansah ing lair ngudi kardi ing batin ngesti Gusti. Oh nggih. Muga-muga rahayu kang tinemu ya kula. Nadyan mekaten sumangga mandhap dhateng Marcapada. Yang Marcapada ya kene. Kirang sekeca raos sing manah kula ora yang Marcapada. Coba tak ulatane. Krana panggaitaning pun bapa ya nggih. Yayi Punta iki Koko Prabu kados pundi Yayi? Kridaning ati mboten kuwawa mbedhah kuthaning pasti budidayaning manungsa. Mboten badhe ngungkuli kodrating kawasa. Koko Prabu paring dawuh menapa Yayi? Olah pakartining cipta rasa manungsa sawiji-wiji menika namung anut gumiliring mangsa kala. Menawi mangsa kala-kala sampun andhatengi bebasan dipun gedhongana dipun kuncenana sayektos titah namung sumarah inggih lereking pangandika paduka Yayi upamita benjang kelampahan Pandhawa dados mengsaing Sata Kurawa Rakanting Ndrawati ugi badhe nanggel kula tetep badhe netepi jejiban kalian Pandhawa ngrurah Angkaragung ing jagat menika. Namung Yayi wonten saperangan satriya Pandhawa ingkang parikedah wangsul dhateng kadewatan. Koko Prabu senadyan Tobrata Yudajaya binangun menika sampun dados unen-unen. Nanging kula piyambak mboten badhe anggega sawetahipun jernyatanipun gumiliring mangsa kala ingkang anemtokaken inggih Yayi namung
Menawi mangke wonten menapa-menapa ingkang dumadi tumrap putra Pandhawa kedah lair trusing batin narima sawetahipun. Apa Prabu menawi kula gesang mugi namung sakdermi netepi lampahan. Pandhawa kedahipun bingah dene kagungan putra-putra ingkang dados tetungguling jagat ya. Ilaheng awit namastu namasidam wisanggeni ya pukulun aku ing seba marak sowan ngarsa paduka pukulun Sang Hyang Wenang iki ramamu Janaka ya geni aku munggah ana ing panganan paduka pukulun ora liya mergo aku iki gumun kelawan moganing kahanan lan mung karengan kala murka ingkang dumadi ing keri-keri nganti Kanjeng Rama Janaka dadi korban kono apa pancen Pandhawa digawe kalah yen to pancen wong utama bakal dicuresake saiki rampung ngono kabeh sisan pukulun aja kesusu darbe panyakra bawa kang mengkono sira iku wong lantip wisanggeni pukulun kula ngaturaken pangabekti iya Janaka kados wonten alaming pasupenan kula ngantos dumugi mriki jebul anak kula iya Kaki Janaka iya Janaka kula wonten bejo kemayangan sira darbe atmaja ingkang lantip panggraitane sekti mahambara bebasan pilih tanding mudu mungsuh inggih pukulun namung nyatanipun sak mangke Sata Kurawa mboten mendho anggenipun tansah ngridu lan badhe merjaya dhateng para Pandhawa ya kuwi wis wiwit biyen mula kaya ngono ngendi ana padang-padang mesti Pandhawa bakal disirnakake iki mau wisanggeni kaya moga atine mung wae saiki kuwi baliya ya nggih padha baliya ngono nggih wis tak sangeni saka kene Werkudara waluya jati-jati temah nirmala aduh ngaturaken panuwun baliya wisanggeni kowe rene yo wisanggeni ya pukulun ger dharma kang kudu mbok tindakake titi mangsa iki wancine oh mengkono pukulun apa pancen mungsuhe Pandhawa kang dumadi saka srayaning Kurawa kae mau mbebayani banget mbebayani nanging tak pepuja lan tak pepuji lan sira tak pengestoni lamun to sira lan si Antasena bisa hambingkas karya
kene ora enek beneke. Ayo yen pancen wong perwira kage padha maju tak huntal malang. Oh la tala. Kowe Bambang Wisanggeni. Iya, Goro Yaksa. Kowe bisa nyedani pepundhenku Pandhawa. Nanging Wisanggeni wis ora cetha ucape, ora cetha tenan wae. Apa mbok kira kowe prawiring Jaya Jurit? Apa abamu Bambang Wisanggeni? Ayo ketokno budimu. Gada inten kan ngrampungi nyawamu. Tananiro ayo kumelku cemrah maratani Wisanggeni ayo baling pepangkoning pun ibu ya nggih. Ibu kuwi ana apa? Oh, kula putuku wong Centara Wisanggeni. Mbahmu karo ibumu pirang-pirang dina iki tansah nyurasa pralampita petha. Oh, nggih. Kowe aja ninggalake ibumu ya nggih lho. Oh.
Bulan Eyang Bromo. Iya kula piye? Iya, Nger. Wis anggeni piye? Bulan Kanjeng Rama. Ngene ya. Upama ta bener yen to paduka padha nampa sasmita gaib saka dat kang murwing dat. Nanging mbok ya ayu padha disurasa. Kurangane apa paduka pukulun Bathara Brahma? Lan uga kurangane apa Kanjeng Ibu Betari swijining widodari? Nanging apa kowe bakal ninggalake aku? Ora, Ibu. Perkara iki aku kudu nanjehake perkara marang pukulun Bathara Wenang. Merga dumadine Bambang Wisanggeni uga Kakang Antasena ning Marcapada iki hanggenepi lelakoning titah. Aku melu kejibah ngemong marang kahanan Marcapada iki supaya mung tentrem rahayu. Iya kula. Apa dawuh pukulun Pada Wenang? Atur napa Ibu ya nggih. Bimen tentrem rasaku Wisanggeni. Wisanggeni. Apa pukulun lan Sira Antasena? Apa pukulun? Nggih. Sira tinitah ana ing Madyapada dadi satriya. Ora mung blegere kowe bisa tancut tali wanda mbrastangkara murka kanthi kekuwataning raga lan kasekten. Nanging sira kulup uga rahayu budinira. Mongko bakune wong urip tumitah ing Mercapada iku yen rahayu budi. Ana bebasan anggon-anggon ya sandangan sing ora gelem rusak kuwi jejeking panembahmu. Panganan ingkang ora bisa entek iku beciking kalakuanira. Sapa sing weruh marang uripe sasat weruh marang Kang Maha Agung. Ulun wis nyekseni kabeh dumadining Bambang Wisanggeni wiwit purwa madya muwah wasana. Sira Antasena meruhi jejeking panembah urip iki kudu bisa matrapake batine. Dinggo tumintaking urip sing becik-becik. Mula beciking kalakuan iku kaya dene panganan sing enak ora bisa entek selawase. Mula yen to wis bisa mengkono uripe ngrasakake ganjaraning urip lan dadi wong sing rahayu budi. Ingkang tegese wis meruhi marang uripe dhewe. Yen wis ngono anane mung padhang lan tentrem. Mula kang saka iku yen wis padhang lan tentrem ora bakal kekilapan kelawan apa kang bakal dumadi. Entenono sedhela Pandhawa bakal tekake mrene.
wonten dawuh. Ana apa? Wonten dawuh kulun. Lan sira Ratu Ndarawati, kula wonten dawuh kulun. Sumurupa ingkang ana pangarepanira iku Turas Pandhawa Bambang Wisanggilan Antasena nyata dadi titah linuwih. Mula kang saka iku Kaki, iki kaya wis tumeka wahyaning mangsa kala purnaning lelakon. Lakone Bambang Wisanggeni nggone netepi darmaning kasatriyan kongsi tuntas. Kang iku aja ngowel marang barang dudu darbekira kabeh mung pasrahna sumendhe marang jidaring pepesten. Jidar tegese garis-garis sing pasti ingkang kudu anekani. Kinarya paseksen gedhekna Panembahira. Ora suwe meneh Atmajanira ingkang kebak lelabuhan bakal ulun kukut bali mulih marang Mulonil. Oh. Waspada ing cipta Sang Bathara Wenang. Sigra patrap Bambang Wisanggeni anut pitu duwe hamandeng netranira makaten ugi Sang Antasena kekalih nyawiji tunggal manekung meminta marang laksitaning lekas babaring kang akarya jagat ingkang kabeh mau ora kena pinikir dening manungsa lumrah. Kabeh amung sumarah dateng dat kang muring dat. Oh. Saya alit. Saya ical wujute mung kari sak mrica binubut sirna saking Pandulu. Oh. Tidem swasana bawana darmaning satya utami ingkang wis purna ing gati kanthi hambing kas angkara ing jagat leburing Sang Hyang Kala niwasan Pandya Betari Permuni jagat anane muhung padhang lan tentrem.